Yugi tambah kuat menanggung beberapa amanat. Mugi-mugi kita sedaya kelebihan karomah barokah Allah. Kibah Kiai Haji Ahmad Mutuhar Habibur Rahman, guru kula Romo Kiai Bersamsul Munir, dateng Romo Kiai Haji Muslim, Romo Kiai Haroso, Romo Kiai Samani, Romo Kiai Fakir, Romo Kiai Nasuhan, sedaya pengasuh pondok pesantren, segenap pengurus yayasan Romo Kiai Haji Wasdari Sihan, kataipun ingkang pun absen boten tamu tulisan kertas menika boten kirang dhateng para kiai senaosa boten kasebut asma siji-siji boten kirang nggih pun hormat bekti dhateng sedaya kiai ibu dai kala wau mawi santri ingkang ngwakili Yai Nur Hamid saking grobogan kula dadi sampun kundur berarti napa tasih mentosi aku lagi kok rahul moning jiwa mungkira kono kok ngerti aku lagi kemungkau kodoh lagi sih kemungkinan datang wali santri dijunjung sang namanya kan dia nak apa dia aman sang namanya kan bisa dijunjung ke dia hati-hati Jumper kape yurin, kumperah ya Allah. Iya, iya. Sebenarnya saya rasa tidak. Datang Bapak Ibu Wali Santri saking Budi Kewolo katepian panjenengan rawuh wonten dalu menika man ta'ala man niki gubra qabla aykhutbah sing do jangkah metu ngomah teko kaduan jenengan selangkah demi selangkah muteri rodo ngantos dumugi panggonan Quran mirengno ceramah insyaallah kesoan barokah Allahumma dilebur dusone sadurunge jangkah Allahumma isudawan isudawati santri-santri muga-muga sing Joko dan Payu Rabi sing perawan-perawan ya entuk suami sing perawan sing wong jumeneng suami Rabi meneh bonyok mbah sampean sedak limo amin sampean dateng para jamaah iki jam sedoso kantun jenengan ngejak jam piro langsung goro-goro terus donga ya malah cocok monggo syukur kula panjenengan tasih paringan sehat waras panjang umur amin Allahumma amin walaulaikum warahmatullahi latabatu syaitana illa qalila Allah Allah gonggo umroh amin jenengan ora muni tutupan masker malah ngowo kabeh walaula fadlullah diparing lamun ora ana fadlile Allah tafsire ayatil Qur'an umpama orang fadlile Allah temurune Al-Qur'an peranatan aturan tatanan kangge kula panjenengan wonten alam kapaksanan kowe roh mati lan ora ana temurun rahmat tafsire bisa di Muhammad lahir Kanjeng Nabi Muhammad latabatu musaiton yektine kabeh do manut setan sing ana Qur'an akeh wong edan sing ono lahir Kanjeng Nabi Muhammad nyatane akeh sing dicujat do maksiat illa qalila hanya sedikit iki dina sing pegang Quran sing seneng mauludan apa meneh saiki pengajian larangan al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman ilmu pengetahuan murid Islam saga iman
nek wong Islam wis ora pengajian, wong Islam ora beber Quran lumantar lisan kiai pengajian, iki suwi-suwi iman jumbang ambingake dene kumbakin zaman sing wis saya edan isine kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan. Saya ora cukup ora perawan tuwek ora ketinggalan sandare lek ning grikilan tuwek-tuwek mung duwe anak ora tau ngerti Quran. Iki hidup Mas kita limo apal Quran. Allahumma amin. Aneh iki sih. Istimewa iki. Ila qalila fungsi tok. Cicitok itu cicitok ila kolila Masya Allah madrasah sampingan pondok pesantren ketinggalan zaman kula niki wau Pak Profesor ya Allah buka lebar-lebar wong sing hafidzul Quran kowe pengen fakultas apa kuliah ten sampun sing niki semua jurusan anggere jenengan hafal Quran minta kulhu dataran dina rong lapang telung lapang sampai yang terberikong enten biaya siswa gratisan. Allahumma amin. Ini buatan gampang Masya Allah mulut mudah bangga mulut menjenengan man alama ibnan lahul Qur'an nadr sopo sing mulangi anai Quran moco dari kapalan orang yang semulang titipno kiyai monggo kerja kongkosi titipno bunyai ini moco Quran gufirullahumata kodal minta bi dosani wong tuwane di ngapuro sing lewat-lewat di lebur di ngapuro Allahumma iki mulangi anak moco Quran ini kudusannya di ngapuloh apa mana kok ngantik apa dulu ngangkat derajat wong tuwa kuluk mahkota sangking suargo bakal diwenehno besok dituntun nuju nang suargo putra-putra sing hafal Quran menika Allahumma Masya Allah Abdul Qurbadir Atul Quran Abdul ibadah kiraatul Quran, utamane ibadah maca Quran. Utamane mun parek nang pengiran maca Quran. Wong kok maca Quran ora bakal urip susah tenang. Arep kok paket 19. Insyaallah waras. Utang lunas, bekakas akas. Mergo Quran. Orang bakal kekurangan, murid tenang, rezekine gampang, angsuran yosonya urutan, senajan di kreditan, ngomongin Quran, tenang, dunia ini jelas mulia, akhirat tinggal Allah, dijamin suargo, Allahumma, amin. Wali ya Allah, ayo dong ngaji, nampo ngajian, dan dari iman, pusing dong, tujuh tuan jelok bisa ini langsung tuan jelok sangi semangat tuh kalau kau yang ya tak bersalah orang tuan ini kalau ya bisa ini semangat jadi santri nak minta berita masuk ke sekolah ini aja enggak sih apa sih tadi sih semasuk udah pak ayah lanjut ke kandalan tuh gitu ayo dong ngaji nampun ngajian dandani iman supaya tenang sampai ngajian itu ganjaran esok munggah kamulian suara kresek-kresek ini berarti laris rasa selene promo Al-Quran nambah imane marang pangeran mulane aja dah ketinggalan awan beni ayo mangkat pengajian kayak pengen aku ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam ya
yang penting